Eh pak, dia pak sangone? Alah nduk, nduk, kowe niat sekolah ta niat golek sangu. Sekolah iku lek golek iku ilmu, ora golek sangu. Lho pak, berpikir aku butuh makanan, mulane iku aku njaluk duit jajan gurune pak. Bapak ora duwe dhuwit, nduk. Rencana iki ya, bapak arep ngaret golek pakan sapi. Wong nak sapine ndana kan iso tak edol, nduk. Iso nggo modal kuliah kowe, nduk. Ya wis pak, karepmu. Eh, nduk, aja ngecewakno bapak lho. Sekolah iku sing pinter. Bakale lah, kena pintar. Besok kan kanggo awakmu dhewe. Iya, Pak, aku gak bakal kecewakno bapak. Nek diterangno guru ya dirungokno. Siap. Ya wis, bapak tak ngaret sik. Assalamualaikum. Kenapa? Mobil iki goyang dhewe cah. Wah, ora beres. Sorry mas. Lanjut mas. Sprone mas ya. Walah, banter ya. Ngurusi. Mosok montor goyang-goyang dhewe iki. Jenjane ana wonge ta ora lah. Loh. Kok kaya anakku ya, anakku tenan ta ora iku ya. Nduk, metu sik. Nduk. Nduk, kuwi tak kon sekolah sing pinter le, malah bolos. Maksudmu piye? Aku golek duwe apa nggo jajan? Duwe iku lek, iku tanggung jawab bapak ora kowe. Lah nek mau dikei sangu. Anje jenenge kondisine bapak ngene kok, Nduk. Ya mergo golekno pakan sapi kok. Ki karo sapa? Mas, metu sik, Mas. Ampun, Pak. Mas, iki kurang ajar ya, Mas. Iki anakku siji-sijine, Mas. Aja rusak. Kulo serius kalih niki Dek Putri, Pak. Tenan lho. Nggih, Pak. Sepurane sak akeh, Pak. Lah niki lho, Pak. Kulo rencana arep mergawe teng Jepang, Pak, selama 1 tahun. Ning Jepang? Nggih. Walah, nantuk duit akeh, Put. Iya, Pak, tapi suwe iku. Oh, ora apa-apa lho, Put. Sing penting tenanan sik, Mas. Ki tenanan karo anakku pura. Iya pak, aku tenanan. Berarti 1 tahun pulang langsung nikah lo mas. Iya pak, siap. Dan dek mang wes bar apa orang pot? Durung bar pak. Urung bar mas? Durung. Ya wes terus no, bapak tak leren geneng kok nak mulai aku nunut ya mas. Eh ngoten, nggih nggih. Gak apa-apa pak, gak apa-apa. Ora apa-apa pot, yang penting masa depan lah pot. Siap. Tunggu je pak.